Bismillahirrahmanirrahim. Soal ma iku apa? Makna iku ni sholati utawi artine jumenengi sholat. Jawab maknahu utawi maknane jumenengi sholat iku fi'lu sholawati ngelakoni piro-piro sholat al-khamsi kang limo. Soal ma iku apa? As-sholawatu utawi piro-piro sholat al-khamsu kang limo. Jawab iya utawi sholat kang limo iku asuhu sholat subuh, wal duhru lan sholat duhur, wal asru lan sholat asar, wal maghribu lan sholat maghrib, wal isya'u lan sholat isya'. Soal ma da'im apa yaljamu wajib apa ma qabla sholati ing dalem setunggi sholat. Jawab yaljamu wajib qabla sholati setunggi ing dalem setunggi sholat apa al-wudu'a wudu'. Iki wudu kuwi jane. Gumah apa wudu? Soal kan iku piro? Urutul wudu'i utawi piro-piro perdune wudu? Jawab urutul wudu'i utawi piro-piro perdune wudu iku sitatun 6. Al-awalu utawi kang kawitan iku aniatu niat. Asani utawi kang nomor 2 iku waslul wajhi masuh rai. Asalisu utawi kang nomor 3 iku waslul yadaini masuh tangan loro, ma'al mirpako ini sertane sikot loro. Arabiu utawi kang nomor 4 iku masuh mbak dirotsi ngusap setengah sirah. Alhamisu utawi kang nomor 5 iku goslur laini masuh sikil loro, ma'al kakba ini sertane kemiran loro. Asadisu utawi kang nomor 6 iku apartiku urut. Thank you.